kering enten keramik-keramik kados guci ngoten-ngoten. Tapi pun pecah-pecah ngoten. Pecah. Terus keris-keris niku nggih sing sepuh-sepuh riyen ninggali niku. Nggih pusaka ngoten niku. Nggih, ngrawat pusaka nggih. Dadi tiap suro, biasanya satu suro, nggih suroan nggih. Mandi kembang. Sabin mboten diopeni nggih ditedhot tikus. Oh, nggih. Paling kados mboten percaya ngoten. Nggih. Soale mboten dirawat, male sabine dianu tikus. Nggih. Nggih. Bata pecah-pecah ngoten mawon semerak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga Anda sehat, saya juga sehat. Semoga Anda sukses, saya juga sukses. Amin. Jumpa lagi dengan saya di channel Jejak Manusia. Jika betul suka tantangan, terima kasih sudah mampir di channel ini. Oke sahabat Jejak Manusia, saat ini saya berada di Jatirejo, Mojokerto, Jawa Timur. Di sini tuh terdapat banyak sekali batu bata kuno dan sebagian ada masih tertata dengan rapi ya, seperti pagar sebuah bangunan tempo dulu zaman Majapahit, di mana di sini tuh dekat sekali dengan ibu kota kerajaan Majapahit ya, kurang lebih 15 km. Nah, ini saya penelusuran di jalan penelusuran di Sungai Ligasin ya, sungai kecil yang untuk dialihkan ke sawah-sawah, ke Tegal sawah lah. Ini ya, ada suatu bangunan kuno di sana itu. Nah, mungkin di kamera tidak terlalu jelas ya. Ada struktur bangunan kuno dari batu bata kuno, seperti di sebelah kiri saya ini. Banyak sekali ya batu bata kuno. Nah, seperti ini. Sana juga ada ya. Jadi memang di sini dulu ada bangunan kuno ya, karena di sebelah barat itu ada batu umpak, situs batu umpak ya. Sana itu ada batu umpak sebanyak 34 biji. Tidak jauh dari sini ya, kurang lebih 100 meter. Nah ini ya, ada satu bangunan batu kuno ya di depan itu. Nah itu ya, mungkin di kamera kurang jelas ya, mohon maaf ya. Nah ini ya, oke sahabat, seperti inilah, ini ya asli ya ini ya. Jadi ini asli bangunan, struktur bangunan kuno ini ya. Loh, memanjang sampai sana ya. Itu masih asli ya, batunya kotak seperti ini ya. Oh ini ya, jadi inilah bukti nyata adanya bangunan kuno di sini, dekat dengan situs batu umpak, juga dekat dengan petilasan Mapate Gajah Mada. Kurang lebih dari sini ya, sekitar 300 meter ya. Nah itu ada ibu-ibu, coba kita tanya-tanya kepada ibu, mungkin sedikit penjelasan dari beliau ya. Dengan ibu siapa ini? Nursula. Ibu Nursula. Ini kok kata batu bata kuno itu sen nggih. Kok kados tahunan ta? Nggih asale ndugi riyen-riyene enten mawon mboten ngertos mawon. Oh, anu ini zaman Majapahit sih nggih. Nggih. Panjenengan asli mriki. Nggih, sing semerap, nggih sing sepuh-sepuh riyen paling kula nggih semerap ya. Akeh batune pecah-pecah ngoten. Oh, nggih. Nggih. Berarti sini bangunan kerajaan Majapahit mriki nggih. Nggih, mriki nggih, napa wilayahe. Wilayahe, nggih. Niku kok ada sampean pager ngoten nggih. Wong sebelah mriku. Nggih. Niku wonten tatanan batu bata kuno wae Bu, niku lha enten. Nggih. Ini niku napa? Napa matur-matur ngoten
enten awar pecah-pecahan ngoten niku lho. Oh. Merah ngoten. Batu macul-macul biasanya menemukan batu bata merah gitu ya. Nggih. Sering Bu, sering Nggih. menemukan. Nggih pecah-pecah ngoten niku mantung-mantung Oh. nggih dienggiraken cek ngoten Oh, niku. disisihkan ya Nggih. supaya nggak kena nggak sempat Ganggu. pecah itu ya. Nggih. Eman-eman kalau nanti Nggih. hancur ya, disisihkan. Kadang niku ada enten napa batu niku lho. Batu umpak. Batu. Apa batu lumpang? Mboten lumpang kados umpak nggih, umpak Batu damel umpak. hancik ngoten niku Oh. ageng gedhi. Di mana Bu? Nggih tengene sabir ngoten niku mantung-mantung damel uwot-uwot ngoten niku. Oh, alah ngoten ya. Nggih. Napa batu napa? Batu umpak. Umpak sagilang napa? Oh, batu umpak. Batu umpak. Apa batu candi? Nggih kados napa? Damel bancik rada ageng ngoten niku tapi Nggih. batu. Batu. Oh, nggih nggih. Nggih diduga tempat sebamika wonten anu ya situs batu umpak nggih ya. Nggih. Diduga berarti enten candine sih enten iki nggih, daerah mriki. Nggih boten semerap kula. Ah nggih. Ana- Riyen tiang riyen mboten ngerti ceritane, makanya nggih zaman sejarah riyen nggih, tas Nggih. riyen mboten ngertos pokoke sakniki. Anten terusno ngoten. Nggih nggih. Terusno badane sing tuwek-tuwek ngoten. Niku au jenengan apa? Dadak napa? Nggih. Dadak. Oh, besi-besi rumput ya. Nggih, niki Nggih. gadai nggih rumpute teng galeng-galeng ngoten niki. Nek mboten Luas. bersih ngoten. Nggih. Nggih niki di pojokan niki. Niki sepale niki Nah, wong ini ini. kan nggih dekat kali pundi mau petilasan Gajah Mada nggih. Nggih petilasan Gajah Madane nggih mriko sebelah kidul. Oh, kedul pundi ya kedul. Kidul nggih nika pemancar nika lho, Oh, manten nggih. petilasane ten wingki Sebelah niku. niku nggih, seneng mboten semerap ah. Boten kula Gresik kula iki. Oh bersih. Nggih niku Kados napa? dijak rencang kula apa? Jalan-jalan pin semerap petilasan. Petilasan Nggih. sejarah. Berarti batu bata kuno memang peninggalan Majapahit nggih. Nggih. Nggih kanten duka tiyang riyen damel duka petilasane nggih mboten ngertos kadang yang riyen nek damel niku batu niku obongane mau mateng ngoten ajine kenting wates. Nggih. Apa mau merah ngoten saged. Teng sawah niki nate wong nemokno barang-barang kuno Bu. Dan waktu macul dan opo terus nemokno barang kuno mungkin kados keris ta tumbak baik ngoten. Mboten nate kula Mboten duka kepikiran? sing sepuh-sepuh riyen kadang niku pecah-pecahan ngoten niku lho. Napa Pun niku? pecah-pecah ngoten niku. Batu bata. Nggih batu nggih mantun ngoten apa Keramik. kados keramik ngoten niku. Oh, ini keramik. Nggih. Berarti pernah nggih zamane Cina Nggih. mriki berarti. Sawering enten keramik-keramik kados guci ngoten-ngoten. Tapi pun Nggih. pecah-pecah ngoten. Pecah-pecah. Oh, nggih, man nggih. Lah nggih. Niku kalau dijual di sate mboten anu. nggih pun Betul, laku. mboten pajeng wong pecah-pecah ngoten. Ini biasa kolektor ngoten niku masih pecah nggih, ditumbas mawon enten pecahane. Mboten enten yang pados. Oh, nggih. Nggih kadang nggih sae warung mek apik sih ngoten tok matur-matur. Nggih. Mboten enten tunggale pecah. Ngoten. Tapi nek pusaka kados keris, tombak, pedang mboten nate. Nek kados keris-keris niku nggih sing sepuh-sepuh riyen ninggali niku. Apa? Yang sepuh-sepuh riyen lah ninggali anak turune ngoten Oh. iki. Pusaka. Nggih pusaka ngoten niku. Napa? Itu mawon desa. Nggih enten namine ki ambek ngoten niku. Pusaka keris, Nggih niki digawe tuh tombak. Oh, Sabin iku jaga sawah nggih. nggih niki sabine cek di tangan nomo ngoten napa tombak ngoten niku enten ngoten biyen yang sepuh-sepuh iki diken mrimpeni nek kajenge napa ngoten niku jenenge Riaden diumbah Oh, jangan liatin. nggih terus Suruhan, betul. mandi kembang Mandi kembang. Nggih, Pusaka iku nggih. nggih
kangen ngerawat. Ngerawat nggih, oh ngerawat pusaka nggih. Dadi tiap hari raya Hari raya duka kuat. suro, biasanya satu Nggih, suro, nggih suroan nggih. Nggih. Mandi kembang. Nggih, ngoten diprimpen malih dimandiin. Simpen malih nggih. Ya. Nggih, boten Nggih. aku iki yang saniki nggih. Ngoten lho ala wong jaman biyen wis kan niku. Zaman biyen tapi dikira ngrawat nggih dirawat ngoten. Nggih. Sabin nek mboten diopeni nggih ditedot tikus. Oh, nggih nggih. Paling kados mboten percaya ngoten. Nggih. Soale mboten dirawat, Nggih. malih sabine dianu tikus. Nggih. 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 Dianten amang ya. Nggih, adine nggih. Niku nek dibersihi ngoten. Nggih, nggih. Kaleng-kalengan mboten dibersihi nggih dinggih tikus rumbuk-rumbuk ngoten. Nggih nggih. Dirawat terus. Oh iku anu digresik ditugasaken niku di Bakalang ngoten. Nggih, rencana kan tangga ngoten lho. Napa kira-kira luase bangunan sen niku kan pasti wonten pagar sih. Ngoten niku. nggih. Kadang niki kan enten struktur bangunan tumpuan batu bata kuno sing temel iku wau. Berarti kan lurus tempundi sama pirang meter, pirang meter kan ngoten. Pasti kan enten anu. Pagar ngoten lho. Pagar batu bata kuno niku. Nggih, itu kok mboten kertas kula. Nggih, Pokoke enten batu, enten bata pecah-pecah ngoten mawon Nggih. merak. Sering jumpai ngoten nggih. Nggih. Ya pun aku pun anu ngerepoti pun ya. Oke sahabat jejak manusia ya, seperti itu ya. Jadi memang di sini tuh banyak ditemukan sekali batu bata kuno, bangunan era Majapahit. Semoga informasi ini bermanfaat ya. Jadi di sawah-sawah ini banyak sekali batu bata kuno ya, batu bata kuno bangunan era Majapahit. Nah di sana itu ada batu bata kuno yang bergaris melengkung ya, ini ya jelas ini ya, ini melengkung ini. Kalau tandanya melengkung ini membuktikan bahwa di sini tuh ada mata air seperti sumur atau sendang seperti itu. Oke sahabat jejak manusia, sekian informasi dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video berikutnya.